Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita badhe macakake guritan sing judul Aksara Mijil. Nami kula Aziza Putri Medina, absen 8. Kula Aunur Kapka Widya, absen gangsal. Nami kula Fania Fitri Sigar, absen 37. Aksara Mijil déning Indrat Putra Tandri Tamtomo. Hanyar Tami lan Piyai Kesampyang Jawi. Ginarya sono ngambeta srau nangreng sesami. Kastumijal aksawa kang ngripta Edi. Mreh tawas asane tansuk jatingati. Lumantat serat dalah ngosong ngopeni. Luwon manika karso dalah jati. Saking pujangga punapa dening para wali. Kepora dawuh diusu nipun Gusti. Ingkang Maha Suci aksawa lewat dening Lor Muda Mudi. Ingkang kepara langkung lan tresnani aksara manca sanes arisan Jawi. Aksopa, aksorea, aksoden, aksojen, aksora dinergawa. Ning temah ing caliipun jati diri, aksomijan mongka kang granyeti. Lingkodi kang awit lantas kumeka ning ati. Ning putra wayah tantos dikelilingi. Kebah jinadi urip tetap lestari. Anjaying pertiwi ngembaka ngantos pujangka sanipun lanci. Matur suwun. Aksara Mijil déning Indra Putra Tandri Tamtama. Hanyar Tami lan Papya Kasampyang Jawi. Ginarya sono ngembeta sarunagreng sesami. Kastumijal aksawa kang ngiprata Edi. Medar gagasan nukulaken rasing pribadi. Mertawas asane tanjuk jating ati. Lumantot serat dalah ngosong ngopeni. Luwun manika karsa dalah jati. Saking pujangga punapa dening para wali. Kepora dawuh diusanipun Gusti. Langkah Maha Suci. Aksawa lewat dening Lor Muda Mudi. Ingkang kepora langkung lan tresnani aksara manca sanes arisan Jawi. Aksopa, aksorea, aksoden, aksojen, aksora dinergawa. Ning temah ing caliipun jati diri aksomijan mongka kang grayeti. Lingkodi kang awit lantas kumeka ning ati. Ning putra wayah tantos kelilingi. Kebah jinadi urip tetep lestari. Anjaying pertiwi ngembaka ngantos pungkasanipun lanci. Matur suwun. Aksara Mijil déning
Indrat Putra Tandri Tamtomo. Hanyar Tani lan Pyai Kasampyang Jawi. Kinaryosana ngambeta sraunangeng sesami. Kasdu mijel aksawa kang ngripta edi. Medhar gagasan nukulaken rosing pribadi. Mreh tawas asane tansuk jating ati. Lumantat serat dalah ngosong ngopeni. Luwun manika karsa dalah jati. Sangking pujangga punapa dening para wali. Kepara dawuh diosanipun Gusti ingkang Maha Suci. Aksawa lewat dening Lor Muda-mudi ingkang kapura langkung lang tresnani aksara manca sanes arisan Jawi. Aksopa, aksorea, aksa den aksa, jen aksa rak digawana. Ning temah ing calipun jati diri. Aksa mijan mongko kang grayeti. Lenggodi kang awit lantas kumeka ning ati. Ning putra wayah tanos kelilingi. Kebah jinadi urip tetep lestari. Anjaying pertiwi ngembaka ngantos pungasanipun lanji. Matur suwun.